Sumatera kaya ngono mbah, kabeh sing ngambek cabe-cabe. Kaya ngono kuwi kabeh. Jaman nih. Alah aku wis kan mau. Sugih yo. Tolong-tolong merono ke nyelokna video. Para kru pengin delok men Mas Teh. Pas Teh balik pangan lho. Iya kae kono ora pas bali tak truk nang meneh para kru. Aku mari dalan truk bali. Ya ya. Kok gak udi yo? Heh? Kok gak udi rupo? Dikawin. Pas delok ora ora dadar ngamuk. Ini kejelas banget.